Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqqu yahdi ila siratil azizil hamid. Wa qala alladzina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza musiqtum kullu mumassak innakum lafi khalqin jadid. Aftara 'ala Allahi kadziban am bihi jinnah balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil 'adzabi wad dhalalil ba'id. Wa yaral ladzina utul ilma, wa yara lan dadi ngerti, maknane ya'lam tegese dadi ngerti, ya'lamu tegese dadi ngerti, ngerti sing berdasar ilmu, berdasar hujjah. Sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladina al ilma ing ilmu. Mukminu ahlil kitab, tegese teng mriki niku kontake wong mukmin sangka ahli kitab. Ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam wa ashabi lan boro-boro balane Abdullah bin Salam. Wong-wong sing ditakdir di pengetahuan ngerti alladzi ing perkara unzila kang den turuna apa ladzi ilaika maring sira Muhammad min rabbika sang pangeran sira. Rupane Al-Qur'ana tegese Qur'an. Al-Qur'ana tegese Qur'an. Huwa ya Qur'an. Utai huwa yu faslun dhamir fasal. Dhamir fasal antarane fi'il kalian maf'ul bih. Mereka sing terpelajar iku ngerti nak barang sing diturunno ning kowe sira Muhammad yang kamu terima Muhammad dingerteni al-haqqa ing barang sing hak. Hak maknane wujud. Wujud utawa nyata. Wayah dilan nunjukna apa ikilah Quran alladzi unzila ilaika maknane Quran nunjukna ila siratil azizi maring dalane zat sing agung etorikil azizi tegese dalane zat sing agung alhamidi kang terpuji. Quran iku iso nunjukna ning dalane Allah sing aziz sing hamid, maknane Allah tegese nunjukna dalan ning Allah. Sifate Allah dil izzati kang duweni keagungan al mahmudi kang den puji. Wa qala lan ngucap utawa komentar sapa alladzina kafaru, sapa pira-pira wong sing kafir. Qala tegese ngucap sapa dum sebagiane kufar ala jihad ta'jibi ngatasé arah gawe gawok. Gawok sing elek maksudnya gawok sing ndadekno engkar. Ibadin maring sebagian sing liya. Ngucape hal nadullukum ala rajuli yunabbiukum idza musiktum kullu mumassakin innakum lafi khalqin jadid. Antar wong kafir iku saling ngenyek, ngandakno ning kancane. Hal nadullu ana ta nunjukna ingsun kum ing sira kabeh ala rajulin ing atase siji wong lanang. Wa te rajul iku Muhammadun, zaman iku Muhammad. Maksudnya wong kafir udah cerita, ayo tak dudono wong sing di aliran anyar, jenenge iku Muhammad. Yunabiu kang nyritakno sapa rajul kum ing sira kabeh, yukhbiru kang gawe kabar sapa rajul kum ing sira kabeh. Annakum ing sak temene sira kabeh ida musik tum nalikane wis dihancurna sira kabeh. Kutir tum tegese dihancurna sira kabeh, dipotong-potong sira kabeh. Maksudnya wis mati dihancurkan oleh tanah. Kulamu mazakin kan banget-bangete hancur. Di makna tamzikin kan banget kasuwek-suwek maknane kehancur-hancurno. Kowe tak critani ana wong sing cara berpikir ketika kalian sudah dihancurkan jadi lemah jadi tanah wis hancur. Jare wong iku innakum sak temene sira kabeh la fi khalqin yektine ing dalam penciptaan jadidin kang anyar. Jadi ceritane wong kafir saling provokasi ngajak kancane berfaham Muhammad iku aneh, mosok wong wis sajur dadi tanah, balung-balunge wis sajur sok ben ditangekno meneh jadi makhluk yang nopo baru. Muhammad iku aneh. Aftara 'ala Allahi kadiban. Aftara nata gawe-gawe sapa Muhammad bi fathil hamzati lan fathai hamzah li istifhami krana hamzah istifham. Wastuhni lan den gawe semuge apa biha hamzil istifham an hamzatil wasli saking perlu sangka hamzah wasl. Maksudnya wis ana hamzah istifham, hamzah wasle dibuang. 'Ala Allahi gawe-gawe ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono khalqin jadid. Berita nak subban dadi khalqin jadid. Fi dzalika ing dalam berita nak subban iku ana khalqin jadid. Ana penciptaan yang baru.
Ambihi ana ta iku ing dalam Muhammad jinnatun te rondok kejinan, jununun tegese rondok kejinan. Maknane takhayyala dadi kahayal nabi iklan Muhammad wa dalika mengkono-mengkono pikiran iku. Pikiran nak wong wis sajur dadi khalqin jadid. Terus kunane kuno nabi itu ya dianggap rodok stres sampai umate. Mulane nek dadi kiai dianggap stres iku ya biasa wae. Selain rontok tenan aku paham dadi nah, nabi kan ora tenan tapi dianggap stres ambihi napa jinna. Engko tak critani dadi ora usah diobatno kang wis biasa wae. Allah taala balil ladzina la yu'minuna bil akhirah. Balil ladzina balu te wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati iklan akhirat al mustamilati kang mungku. Alal ba'si ing atase tangi sangka kubur wal adzabi lan siksa iku fil adzabi ing dalam siksa. Wong sing ora iman akhirat, sing di akhirat itu ada ba'as, bangkit dari kubur, ya ana siksa. Wong sing ora iman ning akhirat fil adzabi ing dalam siksa, fiha ing dalam akhirat, wadhalali lan kesesatan al baidi kang adoh, minal haqqi sang barang hak, fit dunya ing dalam dunya. Pun kula terangno nggih, masalah niki masalah tarikh mbek masalah bahasa nggih. Saya ulang lagi, niki masalah tarikh, masalah bahasa. Terus tiang kafir kan wonten kalih rumono. Ana kafir ahli kitab niku percaya ana swarga ana neraka. Jadi dalam hal ini sama dengan kita. Cuma model Nasrani iku swarga koyo bae, dadi bae-bae sapa wae mati ya telah tenang bersama Bapa napa di surga. Nah, wong Islam iku promosine rapati menarik, wis saleh, wis ngiyai puluhan tahun ora mesti husnul khotimah. Sehingga agama Kristen lebih menarik karena promosinya jelas apa? Wis bejato koyo apa sudah tenang bersama Bapa di surga. Tapi kan gak putune pangeran, dadi rada loro. Anak ning Islam iku wis saleh, wis maso dalail, wis mulang tafsir Jalalain wis nggawa sawi ngalor ngidul iku jare ora mesti husnul khotimah. Dadi loro dadi Islam. Promosine iku ora Pak. Ngono salate ping 5, kono seminggu bisa. Jadi wis loro harus didu kompromi iku lho. Ya tapi itu uniknya kebenaran. Kebenaran itu harus ditempuh dengan perjuangan. Nah, makanya yang bisa membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Saya ulang lagi, yang membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Bukan ibadah, tapi ilmu. Ibadah itu anut ilmu. Nomor satu itu ilmu. Makanya disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau terang masalah ilmu ya. Misalnya begini. Dulu itu ya ada komunis, paham ateis itu ya ada. Misalnya gini, ini apa namanya? Nah, ini jawab. Ini pulpen. Terus ini namanya apa? Jam. Ini wujud gak? Enggak, sekarang ini wujud. Nah, setelah ini saya tempelkan, ini namanya apa? Nempel. Setelah saya beginikan namanya apa? Bisa. Lalu nempel dan pisah itu wujud gak? Wujud. Oh, ya clear. Ya, oke. Ada orang tahu ngaji lagi ini, guys. Hormat wong bodho ibadah. Ya ora wujud. Lha kok iso wujud ya? Iki nempel. Nah iki bisa. Terus ndi sing jenenge nempel? Niki jenenge pulpen, niki jenenge jam, sing jenenge nempel. Ya ora sifat, Iki jenenge amrun i'tibariyun. Amrun i'tibariyun itu. Jadi di dunia itu ada 4 hal. Makanya ngaji tengene pondok ini jenenge ilmu kalam. Ilmu kalam, ilmu mantek, ilmu logika. Wujud itu ada 4. Ada wujud hakiki. Misalnya kayak pulpen ini ya wujud. Tapi hakiki yang enggak punya eksistensi karena wujudnya harus diwujudkan. Ada wujud itu khoyali. Khoyali misalnya caci itu aja metu dalu-dalu ono berdua. Ono ora pokoke berdua itu menghayalkan ketakutan. Ada wujud itu karena itibari. Itibari misalnya saya dibanding bapak saya Kiai Nur Salim, Bahak itu ibnun. Status saya ibnun itu wujud dan enggak. Saya ya Bahak manusia, bapak saya manusia, disebut bapak. Saya manggil saya bapak ke bapak saya. Ini enggak wujud. Buktinya apa? Mbah saya manggil bapak saya itu anak. Ini jenenge wujud sing nisbi. Jadi saya manggil bapak saya abun, tapi bapak saya dipanggil mbah saya ibnun anak. Terus begitu. Tak dudono nanti awal-awal kecelakaan ada ateisme, ada Kristen, ada macam-macam. Nah, Islam itu melatih orang itu dilatih berpikir secara akal sehat. Disebut fa'lam, no?
Fa'lam annahu la ilaha illallah. Makanya Jubair bin Mut'im itu satu orang ateis. Dia pertama kali masuk Islam itu gara-gara dia mau bunuh Rasulullah. Lalu Nabi itu pas ngaji, pas beliau nerangkan ayat amkhuliku min ghairi syai'in apa? Amkhuliku min ghairi syai'in. Amkhuliku ana ta digawe sapa wong akeh. Min ghairi syai'in kelan tanpa sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing wujud. Sekarang kalau orang komunis itu betul, katanya alam raya ini diciptakan oleh kebetulan. Pertanyaannya adalah apakah kebetulan itu hal yang wujud? Kan tidak barang sing wujud. Kalau barang gak wujud, gak bisa menciptakan yang wujud. Atau mereka pakai teori alam raya ini sebelumnya kehampaan tidak ada. Menjadi saraf lagi, lebih gila lagi. Barang gak ada menjadi sebab bagi barang yang ada. Berarti kayak mendingan ya. Hadhihi samawatu khalaqahal Adam. Ini langit dan bumi diciptakan oleh ketiadaan. Sebab itu ketiadaan adalah sebab dari wujudnya barang yang ada. Itu saraf tau. Oh saraf parah. Bujur akan diobat niku parah. Sehingga orang-orang ahli tauhid dulu darani Allah itu apa? Allah adalah zat sing wajibil wujud. Makanya kita mulai kecil diajari orang-orang tua kita, guru-guru kita. Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Mergo alam iki kadung ngono, nak barang ngono mesti butuh sebab. Lah sebabnya kudu berstatus wajibil wujud. Berarti alam ini butuh wujud sing hakiki, yaitu penciptaan itu disebut wajibil wujud. Paham ya? Lah wajibil wujud itu sapa? Oleh Islam disebut iku jenenge Allah. Ya sing wajibil wujud jenenge Allah. Tapi nek diwalik meneh Allah iku sapa? Ya zat sing wajibil wujud. Wajibil wujud itu sapa? Allah. Bon clear nih. Sehingga faham ateisme itu gak tahu dibahas Quran. Makanya di Fathul Bari, di Irsyadus Sari, di beberapa syarah hadis, kenapa Quran itu tidak pernah ngeritik ateisme, nggak pernah ngeritik faham anti Tuhan. Yang dikritik kok Yahudi Nasrani, karena nggak masuk level wong diakal, jadi dianggap. Jadi, lo kok diakal piye? Wong alam bumi karwan wujud diunsurkan, diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nah, yang barang wujud kok disebabkan barang ora. Barang ra wujud ning diwae layu asiru syai'an, tidak punya faktor sama sekali, tidak menjadi faktor sama sekali. Wong ketiadaan mesti enggak jadi faktor. Nganti jadi faktor mesti barang yang ada. Paham ya? Lha iku jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu secara ilmu. Mulane sing diarani ilmu iku apa? Ma'rifatus syai' ala ma huwa alaihi. Mensifati sesuatu persis seperti hakikat. Itu namanya ilmu. Nah sekali ilmu itu keliru, jadinya ra ilmu kan. Wong gedebus, wong ngomong, wong saraf. Misalnya gini, yang mengatakan 2 tambah 2, 8 itu banyak enggak? Banyak, mungkin anak kecil, wong gila, wong goblok. 2 tambah 2 berapa? 8. 2 tambah 2, 8 itu hakikatnya ada enggak? Enggak ada. Tapi yang ngomong, ada. Yang ketuhanan Yesus itu ada enggak? Tidak ada, dia tetap manusia. Tapi yang mengatakan Yesus Tuhan, ada. Ketuhanan Lata Uzza itu ada enggak? Tidak ada. Tapi yang mengatakan Lata Uzza Tuhan, ada. Sehingga dalam tradisi ilmu kalam disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Kalau kalimat itu tidak menunjuk hakikat, disebut kalimat yang keluar dari mulut. Dia menjadi perkataan karena diucapkan, tapi tidak menunjuk hakikat. Paham ya? Kalau aku mendingin nih, Mustafa ganteng kok orang Eropa. Iku ya omongan, mereka diomongno, tapi hakikatnya ya enggak. Jadi omongan itu menjadi omongan satu menunjuk musamma, maka dianggap kalimatu hakin. Kalau omongan benar disebut kalimatu hakin, kalimat yang benar alaiha nafya wa alaiha namun. Kalau kalimat yang tidak benar disebut kalimat takhruju min apa yang kalimat yang keluar dari mulut, tapi tidak menunjuk hakikat. Ini penting. Tapi wong Islam itu serasa senang belajar ilmu kalam. Selain jelimet, ya nak wiridan dijajani swarga, paham? Soalnya mau samene lebu. Sebetulnya di Quran itu bukan menyuruh kita baca la ilaha jumlahnya berapa, tapi fa'lam. La ilaha kamu ilmu ini tenanan, fa'lam. Fa'lam itu ngerti sira, ngerti dari ilmu. Yang mau tak wari caranya ya. Kowe ngerti alam iki kadung wujud, ana langit, ana bumi, ana manusa, ana macam-macam. Barang wujud itu mesti rumus pokoknya satu, yang mewujudkan harus barang yang wujud juga. Dan kelas wujudnya harus kelas primer,
atau kausa prima, malah disebut wajibil wujud. Iku jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Bariku kowe lagi sah istighfar, wastaghfir li dzambika. Nek la ilaha illallah ora bener iku rasa istighfar. Jadi syarat saya istighfar sausé saya kalimat la ilaha. Lane cara kitab tarekah Dasukiyah Sanusian api istighfar maca la ilaha illallah ping 100 lagi istighfar. Mergo Allah dawuh wastaghfir sausé fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kos saya istighfar sausé subutut tauhid, sausé tauhid itu. Tapi beberapa tarekah diwali istighfar se ben dosane ilang. Mergo kalimat la ilaha kalimat sakral, bar dosane ilang lagi nglafadzno. Bunti sing bener roh, sing bener aku. Mergo aku anut Quran. Aku anut guru, lha gurumu kon anut Quran kandhani, paham. Wis kadung kliwat saiki tobat mulai saiki, Pak. Ini penting, nak. Penting saya utarakan sehingga kata ulama-ulama ahli hadis, kenapa Quran tidak pernah ngeritik komunisme atau ateisme? Karena dianggap sudah ada manusia. Cara berpikir harus nemen. Gak perlu kamu polemik sama orang yang seperti itu. Wong barang wujud kok diarani disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Ning dinggong barang gak wujud itu ora iso dadi faktor. Itu disebut amfuliku min ghairi syai'. Terus Allah nyindir mereka, amhumul khaliqun. Yes ngene wae nek kebetulan ora iso nyiptakno barang wujud, ya kowe wae sing dadi pangeran. Kowe wae sing pencipta langit bumi. Ya wong kafir mesti darani ora to, dene lahir wis ning langit bumi. Mane pangeran takok aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kena ngaku pangeran kudu aku critani nek kowe iku zaman aku gawe langit bumi melok ngewangi. Melok ngewangi burun bego, burun apa kaya itu cerita tau. Dan pangeran ya unik. Mulane kabeh wong alim iku sajane diadat nantang. Saiki wong isane nantang tapi ra ngalim. Paham? Jadi ya gak iso wong alim gak nantang ora iso. Makanya kata-kata aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kowe nak ngaku pangeran, gak apa-apa jare pangeran. Kowe ngaku pangeran tandinganku gak apa-apa, tapi kowe kudu nyritakno ning aku zaman gawe langit bumi kowe wis melok. Mesti jawabannya piye? Kula dereng lahir Gusti pasti. Nah, di sini ini dibutuhkan ilmu. Ini disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus Allah muji, orang-orang inilah yang wayarul ladzina utul ilma anna apa wayarul ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haq. Manane barang hak ku sing wujud. Ya wujud itu jenenge barang hak. Tapi nek barang batil iku ora tau wujud. Nak sing ngomong wujud ono tapi hakikate tidak pernah wujud. Ya mau saya tak bedai. 2 tambah 2 8 itu pernah wujud enggak? Tapi yang keliru bah. Nah, makanya barang batil disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdiul lan ora tahu dadi kawitan. Maknane ora tahu mewujudkan diri. Apa al batil barang batil. Jadi barang batil itu tidak pernah termulaikan. Karena untuk memulai sesuatu harus wujud dan barang batil itu tidak pernah wujud. Sekarang sama tak bedai 2 tambah 2 8 pernah wujud tidak pernah. Wama juga tidak pernah kembali karena sesuatu itu memang tidak wujud. Ketuhanan Yesus itu sesuatu yang nggak pernah wujud. Ya nggak pernah. Ya sudah seperti itu. Tapi yang keliru banyak. Nah, disebut wama yubdiul batilu wama yu'id. Maka ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang batil mesti tidak ada. Orangnya ada tapi barangnya ada. Yang menuhankan Lata Uzza banyak, tapi ketuhanan Lata Uzza gak pernah ada. Yang menuhankan Yesus banyak, tapi Yesus sebagai Tuhan gak pernah ada. Itu mulanya ono barang hak, ono barang batil. Lah barang batil aja ini gak tahu wujud. Sing wujud itu sing batil, no. Sing meyakini itu ada, tapi hakikatnya. Kok wong wedi gerduwe. Wong wedi gerduwe ayo khayal tok jajal kowe nenggone kali apa jenenge? Gajah wong. Jajal mesti ning kono. Iso ra sik utuh gak ono sing mangan. Mergo gerduwe ku ya ora ono. Lah misale ana tenan gerduwe takoki, lha kowe jeneng gerduwe mesti ora. Mau jenenge sapa Parjan? Ngono duwe jeneng. Dene menawa tersinggung diarani napa? Wah, semane ra melok mbroko itu jenakno. Nah, ini penting saya utarakan. Nah, problem sekarang umat Islam itu
aki-akian nglafadzno la ilaha illallah. Sebetulnya itu masalah. Tapi tetap baik loh, timbang gue nyanyi ya sampai. Tapi sebenarnya urutannya di Quran tuh fa'lam apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Carane ngene, tak warai carane tauhid. Langit bumi kadung wujud ndak? Wujud. Wis mbok cekel ya kena berarti wujud. Nah barang wujud mesti penyebabnya itu wujud sing primer. Itu kita sebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud ora ono liya kecuali la ilaha illallah. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah sausé ngerti la ilaha illallah soal jumlahe mbok waca ping pira ora apa-apa iku selera masing-masing. Ana sing ijazah toreko iku 1000, ana sing 100. Kula kebetulan dijazahi guru-guru kula bapak ping 3 tok. Dadi wis kowe maca ping 1000 aku ping 3 iku mutu aku ping 3. Kowe ping 1000 ora ana sanate, mau aki-akian tok. Karena tadi telu kualitas primer, napa? Niki penting kalau utar. Memang ayatnya fa'lam, kowe ora usah terus engkar. Memang guru harus diikuti ya, tapi sebetulnya semua jumlah itu bergantung kualitas fa'lam, napa? Terus kalau sampean tanya, caranya gimana, Gus? Caranya dimulai dari berdebat. Misalnya begini, di surat Kahfi atau surat Isra. Ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kalau mereka itu Tuhan, misalnya Yesus Tuhan atau Uzair Tuhan atau Lata Uzza Tuhan. Apakah mereka kamu saksikan sebagai pencipta langit dan bumi? Enggak kan? Misalnya kamu tanya, berhala Lata itu dari mana batu? Batu berhalanya dulu mana dulu batunya? Podo-podo pangeran atau watune. Terus menjadi punya hidung mata karena apa? Karena dipahat oleh arsitektur. Ya atau arsitektur wae sing dadi pangeran gitu. Ditanya begitu terus lama-lama batal. Misalnya Yesus Tuhan, di bapak gak duwe, atau bapak wae sing pangeran. Kan luwih keren timbang apa? Anaknya. Ya harus begitu terus. Nanti lama-lama batal kalau betul di bapak. Nah makanya Quran itu ada adab nantang. Nantang itu musuhnya diajak berpikir. Makanya terus Allah ngendikan aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Tapi saiki wong ora duwe adat keilmuan yang seperti ini karena tadi ketika Islam sudah mapan terus wong mau wiridan tok. Lama-lama ada kemungkinan orang itu berfaham ateis. Kemungkinan tok itu satu kesalahan umat Islam. Andai kan umat Islam cara berpikir mapan kayak saya seperti ini. Kemungkinan ateis itu hampir gak ada karena koyo wong aneh. Sekarang manusia lah, wong kok darani barang wujud diciptakno barang ora. Utawa diciptakno kebetulan. Lho kebetulan itu amrun iktibari. Dadi ngene lho. Aku ketemu Mustafa gak janjian itu jenenge kebetulan. Sing wujud ya Mustafa mbek Baha, kebetulan barang wujud ora. Ndak wujud. Lah ndak wujud ini pencipta sesuatu sing wujud ya saraf. Kayak tadi. Ini dua HP kalau saya tempelkan jenenge nempel. Nah tak pisah jenenge pisah. Pisah dan nempel itu wujud ndak? Ndak. Ketemu sing ora janjian jenenge kebetulan. Nah kebetulan itu disifati mbek komunis iku pewujud pencipta perwujudan. Saraf to. Kena ditambani to. Ora kena. Yaitu sirinya kenapa Quran itu tidak pernah menitik ateisme. Karena orang kebayang wong kok dadi napa? Ateis, anti Tuhan. Paham ya? Jelas gini. Awas gini. Nah, itu fa'lam. Makanya saya pernah lihat ya, saya kan punya beberapa teman yang di Timur Tengah yang teman-temannya orang Uzbek. Itu orang-orang Uzbek masih ketika Uni Soviet. Itu kan ada orang Uzbekistan, Tajikistan, Ceknya, itu kan daerah-daerahnya Imam Bukhari. Setelah Uni Soviet runtuh itu, yang karena Glasnost itu dulu, itu orang-orang di rumahnya itu ada beberapa basement itu diajarkan tauhid. Diajarkan tauhid oleh bapak-bapaknya. Jom pangeran iku wujud, ya, jom pangeran iku wujud. Mosok barang sing wujud diciptakno barang ra wujud itu tertanam. Sehingga Uni Soviet ketika runtuh, itu Ceknya langsung jadi negara Islam, Uzbekistan langsung jadi negara Islam. Kenapa? Ratusan tahun hegemoni komunis itu tidak pernah bisa menghilangkan pikiran tauhid. Paham ya? Karena apa? Pikiran yang nggak masuk akal. Makanya ini kan aneh. Uzbekistan Ceknya dijajah Uni Soviet dengan hegemoni senjata kayak gitu, politik kayak gitu. Tapi nggak bisa menjajah akidah mereka karena akidah komunis itu
Aneh. Sehingga ketika komunis runtuh langsung menjadi negara muslim lagi. Karena apa? Pikirannya aneh, orang kebayang wong kok terdikte pikiran kok komunis. Mengenai kalau suwon jenengan ampun nuduh Indonesia itu jauh ono PKI. Nak partai ini mungkin ono, tapi nak komunis itu gak ono. Lah muni PKI kok nek kuburan wedi hantu. Mestine wedi kebetulan ora wedi doang. Ini penting saya utarakan. Makanya ketika Allah disebut yusabbitu wahul ladina amanu bil qaulis sabit. Ada kata-kata bil qaulis sabit. Allah itu menetapkan pikirannya wong mukmin. Gini ku pikiran la ilaha illallah. Mergo pikiran la ilaha illallah disebut al qaulis sabit, pikiran sing nyata. Sabit itu maknanya wujud nyata. Beda nak pikiran Yesus pangeran itu gak pikiran yang nyata. Lata Uzza pangeran itu gak pikiran sing nyata. Tapi nak pikiran Allah pangeran pikiran sing nyata. Makanya disebut bil qaulis sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Terus Allah ngedikan wa yudillu wa hudzalimin. Allah itu menyesatkan orang zalim karena harusnya orang itu enggak tersesat. Wong barang koyo ngono jelas, kok ana sing darani 2 tambah 2 8, mestine itu 4. Jadi Allah sing pangeran wae. Gampangane ra tau bayakno wong cek gobloke ngono, darani barang wujud, diciptakno barang sing ora wujud. Lha ku Jubair bin Mut'im nangis dene karena berpikir menamu Attilah itu ateisme. Ma ajalane cek goblok ya. Mergo murung ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliq. Mosok sesuatu diciptakno min ghairi syai'in, tanpa oleh sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing napa? Wujud. Mulane iman iku kudu ala darajatil ilm. Ilmune bener isik, lagi jumlah wiridane, aja kok jumlah wiridane sik ora ono napa? Kalau aku udah mau mursyid lah, tapi ini ilmu. Kalau kompromi koalisi, paham ya? Jadi mursyid marahi jumlahnya, kalau tak marahi ilmu yang tukaran berape, paham ya? Jadi bisa api-apian daripada tukaran. Tidak kalau dibantah tak lawan. Nanti ketemu pengiran tak lawan. Tidak ngajak kerjasama koalisi. Ya kalau siap, maksudnya kalau bantu ilmunya, kalau bantu jumlah. Tidak akan patangnya, wah ampun keselan. Saya buat keselan biro mesti jejum. Rai ini 100 soalnya orang mencorong rai ini saya. Tapi cara dek ini ditompo, mestinya mencorong dek ini 100 musa telu. Faham itu disebut apa wa yaral ladzina autul ilmal ladzi unsila ilaika min rabbika wal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Bon, sekarang pikiran ateisme sudah gagal. Sekarang terus berpikir kalau manusia sudah jadi lemah, jadi tanah, jadi hancur di tanah, itu tidak bisa dibangkitkan lagi. Itu lebih goblok lagi. Gobloknya begini karena tadi, ketika kita sekarang jadi manusia punya mata, apa kita yang menciptakan mata? Tidak, ini jawab satu-satu supaya iman kita benar. Sekarang kita punya mata, apakah kita yang menciptakan mata? Tidak kan? Kita punya jantung, punya paru-paru. Apakah kita menciptakan jantung dan paru-paru? Tidak kan? Artinya menjadi fisik kita sekarang itu karena yang lain, karena zat yang lain. Oleh orang Islam kita sebut Allah. Kemudian setelah kita jadi tulang belulang di kuburan, orang kafir enak wae ngomong, iki ra mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman ning donya manusa sing ngene iki apa gaweane? Kok kowe nentokno mungkin ora? Nak dadi manusa ngene iki gak mungkin, zaman ning donya kudune ya ora mungkin, nanti mau sperma welek pisan. Paham sih kalau maksud? Nganti menganggap mohal kuburan jadi manusia meneh, mergo nganggep gak mungkin wono tanah wis dadi tanah kok dadi manusia meneh. Memangnya manusia yang sekarang miliatan sing seneng dhuwit iku gak kok tanah. Sing tukang gadekno BPKB rumangsamu gak kok tanah. Sing tukang bodoni wong iku rumangsamu gak kok tanah. Dan itu di luar kemampuan kita. Iku kemampuannya Allah Subhanahu. Dan hal yang sama yang membangkitkan kita dari kubur juga kekuatannya Allah Subhanahu. Kenapa ndak iman mengpodo wae? Paham ya? Nah, mulane dianggap aneh. Pikirannya wong kafir itu cara pangeran dianggap aneh. Nah disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Padha-padha aneh. Iku aneh wong kafir, wong zaman dadi manusa ya ora
kekuasaane mereka kok mohalno barang sing dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane kula suwun pokoke sementing fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi sementing iman Allah iku hebate ulama dhisik. Mulane Allah ulama dhisik andaran Allah ya zat sing wajibil wujud. Kenapa disifati wajibil wujud? Mergo alam iki kadung maujud. Nah alam maujud butuh penyebab sing wujud. Tentu kelas wujudnya harus kelas yang paling atas disebut wajibil wujud. Kadang orang sing Islamno al wujudul mutlak, napa? Al wujudul mutlak sing wujude absolut. Kok paham? Lane ngaji gitu terus ben ngerti gitu. Lane innama yakhshabuha min ibadihil ulama. Tetep paling wedi pangeran ulama. Misalnya ana wong kok wiridan tok jumlahe akeh tapi ra paham ulama iku wedi. Nek ngono terus piye? Dal syarate iman fa'lam kudu ngerti. Lan yusabbitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Mergo ana kaul sing ora sabit. Yaiku kaul sing takhruju min afwahihim. Kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi omongan sing ora nyata iku ya omongan tapi tidak menunjuk hakikat tapi diarani omongan mergo kadang wis kadung ana sing nglafat no, tapi tidak menunjuk hakikat. Lah sing menunjuk hakikat iki lagi disebut bil qaulis sabit. Omongan sing sabit. Sing sabite mau fil hayati dunya wa fil akhir. Saiki misale Yesus, Isa ning akhirat yo lara kabeh kan, tetep dihisab ya pangeran senajan to dekne nabi. Antri kang ning ora-ora mahsyar. Lah nek dekne pangeran gak perlu antri. Koordinator. Berhala sing gagah mbok sembah sampean diobong dadi nar dadi api. Jenenge wis gak lata uzza tapi materi pembakaran. Mulane ora sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Beda mek pangeran ning donya ya pangeran, ning akhirat ya pangeran. Ning donya kuwasa ning akhirat ya. Mulane cara kula wong sing ingkar syafaat iku keliru. Ora iso wis mati kok iso disyafaati barang. Wis mati ku wis finish ra iso disyafaati. Memangnya pangeran nek ning akhirat gak ala kulli syai'in qadir sembrono. Pangeran ning akhirat ya tetep ala kulli syai'in. Ora iso pangeran kok semprit Gusti sesuai konstitusi. Kalau orang sudah mati itu tidak bisa jenengan syafaati. Kok pangeran bisa tidak bisa mbahmu? Pangeran tetap ning akhirat ya ala kulli syai'in qadir. Makanya di hadis sahih masyhur ini hadis sahih bukan hadis abal-abal. Ada orang dibuli pangeran, di swarga digambar suwin. Dene ndelok wong swarga. Wong swarga ya macam-macam. Wis tamakan, menawa pesta sek bareng bojone pirang-pirang. Nah sing kowe-kowe paling ya sampean kula nek napa dadari kowe. Tapi halal maksudnya didelok nangis. Karena nangis Gusti kula pun bus warga masa delok nek kowe terus dadi neraka. Udah dadi neraka jemberone neraka kowe dicemplungno ngenteni 70 tahun lagi tok ngisor. Kayak apa dalamnya neraka? Nangis, mun Gusti gak swarga lah sementing gak mlebu neraka. Diadepno nang swarga. Gusti mosok delok tok. Wae njaluk diadepno nang neraka. Singkat cerita terus pangeran sakake, ya wis mlebu swarga. Kowe angen-angen. Supaya apa fasilitas terbaik cara kowe tak kei. Bareng angen-angen sembayangno swarga sing wah, widadari. Piro kabar widadari ning ngene jebule ya? 70 ya. Rapos temen. Gak ning kiai-kiai kene piro kabar ya? 70. Heh? 70. Wah, cakep. Renate kiai daerah kula tak takoki, pinten widadari jen? Kabare papat kok sederhana. Gak ono sing valid. Piro-piro 70. Gak ono sing ireng. Nah, singkat cerita dekne sembayangno kabeh terus dawuh pangeran kabeh itu laka wa asyratu amsaliyah kata itu bagi kamu milik kamu dan masih lipatan ke 10 kalinya. Itu jawab cah iku yo atas tahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Dinya napa ngenyek kula Gusti. Mesti gambar kula. Kata Allah, ana la astazi'u aku ora ngenyek kowe walakinni alama asya'u qadir. Tapi saya mampu melakukan apa saja. Sehingga orang-orang yang mengingkari syafaat mbok ya tobat. Allah itu ketika di akhirat masih ala kulli syai'in qadir. Sehingga wong sing wis mlebu neraka kaya apa asal duwe iman tetap selamat. Mergo duwe fa'lam annahu la ilaha illallah. Dan la ilaha itu al qaulus sabit, sesuatu sing nyata. Disebut kalimatu haqqin
'alaiha nahya. Saiki misalnya presiden kayak apa hebatnya? Ketika di akhirat masih status presiden enggak? Enggak, bisa pesakitan. Kiai top kayak apa di akhirat sudah enggak top. Dia juga anti hisab. Dagdikduk. Tapi kalau Allah di dunia sama akhirat sama enggak? Sama. Kualitasnya sama, kudrohnya sama, irodata sama, bahwa dia tetap penguasa tunggal. Coba paling gampang gini, ini kata Ibnu Qayyim, contoh paling gampang ini. Neraka itu pertunjukan yang hebat. Wes saiki wong tak takoki, wong paling fasik tak takoki. Kowe nek nang neraka iku disiksa ta ora? Enggak jawab, wong fasik-fasik. Disiksa, kejet-kejet ta ora? Iku ora nunjukno kekuasaan. Wong koyo ngono api 70 kali lipat panasin neraka, panasnya api neraka dibanding bumi, dibanding sining dunya. Kok wong cek urip? Mulane jare Sayyid Abu Bakar bin Salim. Wong Islam nak mlebu neraka iku kudu ana senenge. Kudu diharapkan mlebu swarga. Tapi kan wis ning jumper mau 70 tahun. Kowe manggon ning kok kandha kowe dadi 70 pira tahun ceblok itu. Tetep kowe kudu yakin iso mlebu swarga asal kowe duwe iman. Mergo Allah iso ngelola kehidupan bahkan dalam kadar panas yang seperti itu. Kowe ora tau mikir ngono ya, neraka panas e ngono wong cek urip. Iku nek ora dikelola Allah iso. Kowe iso ngelola kehidupan dalam misalnya uang tak lempokno jobong lho, jobong botol. Kowe iso urip bayangno ora iso. Lha iku ning neraka cek urip. Iku kuasane sapa iki? Nah, kalau Allah iso ngelola kehidupan ning neraka, Allah ya iso nglebokno wong sing ning neraka ning swarga. Tentu dengan syarat apa iman. Mane fa'alam annahu la ilaha illallah. Kowe nek iman bener lagi istighfar. Mergo syarat ditampani istighfar sause iman. Ane jari Sayyid Abdul Hasan Asyadili ngendikan fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir biqauli la ilaha illallah. Mane kowe njaluk istighfar dengan dasar kalimat la ilaha. Bahkan ra usah mbok lafadzno astagfirullah, nek ora kober ra usah lafadzno. Dalile kulil ladzina kafaru iyan tahu yufar lahum maqad. Saiki ana wong kafir 70 tahun. Terus dekne nglafadzno la ilaha illallah. Masa lalunya disepuro ta ora? Disepuro. Dekne wis istighfar ta ora? Belum. Iku nunjukno nek la ilaha illallah wis pengganti napa? Istighfar. Buktine wong kafir sekarang lafadzno la ilaha illallah yughfar lahum maqad salah. Dosa-dosanya diampuni. Padahal dia belum tahu lafadz istighfar. Iku nunjukno nek la ilaha illallah punya kesaktian menghapus dosa. Tapi sing syaratnya sing fa'lam napa berdasar fa'lam berdasar. Ya carane mau lah paling gampang paling enggak kowe angen-angen Allah iku sapa? Allah iku zat wajibil wujud. Mane ya menak ngaji tauhid, Allah iku sapa? Zat sing wajibil wujud. Wajibil wujud iku sapa? Allah. Mane dilatih fa wa maujudun qadimun tapi tetap ketika pujian sifat 20 sing dikenalkan pertama apa? Sifat wujud. Karena ini sifat paling pokok. Nah, komunisme ateisme paling aneh, yaiku mau darani alam raya kok diciptakno barang sing ora wujud. Darani kebetulan ku piye? Kowe tau ngaji ngono ya, mau eling-eling ya. Dadi iki jam iki Pak. Sing wujud ya pulpen sampai jam. Nah ditempelno ittisal jenenge apa? Nempel nah dipisah. Infisal. Tapi ittisal dan infisal itu enggak wujud. Paham ya? Aku ketemu Mustafa anak janjian jenenge janjian, ora janjian jenenge kebet. Terus kowe golek ndi Gus sing jenenge kebetulan? Tak tabokane ya ora ono sapa. Lah saiki kebetulan iku sing gawe langit bumi, cara paham komunis iku kebetulan iku. Paham? Pangeran nang sapa? Kebetulan. Sing wujudna bumi. Kebetulan. Kebetulan ku golek iku ora kecekel. Aduk golek Allah kecekel, mergo wujud. Yang disebut barang sing wujud disebut al-qaulis sabit. Yusabbitu Allahu alladziina aamanu bil qaulis sabit. Sabite ya fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zaman ning dunya ya wujud dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Engko ning akhirat ya wujud tetap dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Paham ya? Jadi kudu ngono. Lan iku wa yaral ladziina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika wal haqqo wa yahdi ila siratil azizil hakim. Kalau terus nang ya. Afalam yaro ana ta ora padha angen-angen sapa ngake yang guru tegese ora angen-angen sapa ngake.
Mbok yo wong iku mikir delok ilama maring perkara bena iki kang antarane ngarep-ngarepe wong akeh. Ngarep to dhuwure wong akeh. Mbok yo kowe mikir. Wa malan apa wae khulfam kang sak gurine wong akeh. Lare wonten cerita unik. Firaun niku ngaku pangeran. Kurang ajar tenan jenenge Firaun wis ndablek tenan jenenge. Jenenge Farah. Ngaku pangeran niku yo terang-terangan. Nabi Musa dijak debat. Debat Nabi Musa yo nabi anyaran. Ditakoki, "Sa, pangeran iku sapa?" "Ya pangeranku," jare Musa. "Pangeranmu sapa?" "Rabbus samawati wal ardi," sing mengerani langit tembe napa. Firaun enteng wae, ngene sa. Soal mengerani bumi iku keliru guys, sa. Aku mlaku ngalor ngidul ora roh pangeran ya aku tok jare Firaun kurang aja. Soal nang ngono pangeranku ning langit jare Musa. Haman diceluk. Haman iku arsitektur ya Haman ibnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'atali'a ila ilahi Musa. Haman gawe piramida sing dhuwur. Aku tak nincang pangerane sapa? Musa. Ketoke ora ana pangeran ning langit lara. Ini debat. Dan debat ini sudah koclok, sudah debat koclok. Firaun wis koclok lah. Akhirnya Musa diwarai pangeran. Dan itu sederhana sekali. Akhirnya punggawane Firaun banyak iman. Ya ngene wae nang ngono. Ora sida pangerane langit bumi, pangerane buyutem. Wah, miso-miso Firaun. Mergo mikir. Nak Firaun pangeran buyute ora radio pangeran kan Firaun lagi lahir. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Ya sak ngono ngene wae pangeranku tak sifati sing mengerani buyutmu. Langsung hadirin sadar kalau Firaun Tuhan berarti buyutnya tambah Tuhan kan Tuhannya terlambat datang. Oh miso Firaun. Semenjak itu banyak waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna sing yaktumu napa iman. Semenjak itu sudah banyak orang mukmin tapi menyembunyikan imannya karena logika Firaun Tuhan itu habis. Dengan logika kalau dia Tuhan berarti ada Tuhan datang terlambat, mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir. Tuhan balita, paham. Tadi ku aneh. Akhirnya, lah ini pentingnya logika. Akhirnya sadar, munggah bukan difference sekap pangeran berjaya sekap pangeran. Mulanya ketika pangeran nafekno ketuhanan Yesus, pangerannya sederhana ngendikan. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qabli rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulani ta'am. Yesus itu doyan maneh. Misalnya gue bayang, gue sama tamu di pengiran. Ketok lemes bareng tak kidar suwe lah. Sesiana bakal mia. Alhamdulillah bergratisi pengiran. Masya Allah, alhamdulillah. Sesin salami template bareng, kan gak kebayang. Orang pengiran lemes. Jadi gak kebayang. Artinya logika selain Allah jadi pangeran itu gak masuk akal kabeh. Mulane disebut ora kaulis sabit, ora bil kaulis sabit. Mau Allah tok sing iso dadi pangeran. Itu disebut wajibil. Mulane pangeran dhewe umdur kaifan bayyinu lahumul ayat, sumandur anna yufakun. Saiki angen-angen kok iso ana wong kok gobloke ngono yufakun kok iso. Jadi sebenarnya kesalahan manusia itu sekali be pangeran kok iso barang karuan ngono kok salah. Kok iso wong mengerano Firaun di bapak mbah. Nah dekne pangeran berarti pak mbahe tanpa pengen. Mulane marah lah Firaun. Ketika Nabi Musa ngendikan wa rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Iku ngaji, mulane pentingnya ngaji ben ngerti. Mulane wong yo nganti kafir mergo gak ndelok dhuwure, gak ndelok nguri. Padha maksiat ki ngoten. Misale nyuwun sewu wonten tiyang nyuwun sewu, misale wonten tiyang dadi copet umur 17 tahun. Atau dadi lonte umur 17 tahun. Setelah karena lama nyopet atau dadi lonte, rezekinya hanya dari situ. Saya ulang lagi, rezekinya hanya dari situ. Terus ngomong, Pak Kiai aku nak orang nyopet mangan kondi. Aku nak orang lonte mangan kondi. Lah memangnya umur 17 tahun dek zamarung dadi copet gak mangan. Lah iku jenenge wong sing gak mikir mabena itihim wa makhol. Lah misalnya wong iso nyopet kan umur 17 misalnya. Wong payu bisnis gitu misalnya umur 17. Ketika rezekinya dia dari kemaksiatan, dari riba atau dari nyopet, mungkin baru 1 tahun ya dia dapat rezeki dari nyopet. Terus menyimpulkan, aku nak nyopet mangan kondi untuk duit kondi. Memangnya 17 tahun yang lalu tanpa duit, tanpa mangan. Nyatanya kan mangan. Wong ono peristiwa 1 tahun saja kok terus mengisnatkan atau menjadi satu ketentuan hukum aku nak nyopet gak mangan. Nah memangnya 17 tahun yang lalu podo kok kowe ini lho men dadi DPR, men dadi presiden. Nah gak ngono gak iso seneng. Lah kowe zaman kere yo guyune bantere ra karuan.
Urip ora usah ngono, biasa wae. Mana bareng di bojo, wedi bojo dari sigaring. Zaman kowe Joko ya urip apik-apik wae. Ora usah bojo ya baik-baik. Bareng ana bojo ya wedi ora ngono sing repot. Repot piye ora piye. Kita ini sering menyimpulkan sesuatu yang kita ciptakan sendiri. Ya gue jenenge orang mikir mabena aidihim wa khalfa. Gak mikir ngarep, gak mikir. Mulane cara kula mati ki biasa wae. Kula niku pikiran kula mati ya biasa wae. Pikiran kula zaman aku ning donya di rumah Allah, kok mati ya di rumah Allah. Zaman aku ning donya ya ribet kowe, kowe mati ya ribet kowe. Bingung napa kowe. Ngomong makhluk wis ning dingkon bingung napa ora jelas. Jadi urip sederhana. Makanya Umar bin Abdul Aziz mati ku sowan teh. Ditakoki. Lah jenengan pe mati kok santai. Dituangi sih be anak-anak. Ngomong masyhur Umar bin Abdul Aziz, khamisul khulafa. Khulafa kelima yang dianggap adil dalam Islam kan sinten? Umar bin Abdul Aziz setelah khilafah 4 ya. Ketika dia ini apa mati sowan. Ketika ditanya, kenapa engkau santai kita? Memangnya saya mau kemana aja? Ila khairi madzhubin ilah. Maring zat terbaik. Aku ning donya malah ambek kowe. Makhluk ora jelas, kroni bisa. Dia presiden baru. Nah aku mati rak balik zat yang terbaik. Itu semua teh. Bos enggak semasyhur Jalaluddin Ar-Rumi alam masyhur. Apa yang mati yang muridnya do newang wis metu dipisoi. Kenapa kena nangis begitu badhe mati? Aku tersiksa dengan keterpisahan ini. Aku suwi rindu be pas sampai ketemu mbok tangisi. Ayo juga nari, terus nari kabeh. Makanya masyhur, madzhab Jalaluddin Ar-Rumi itu kematian adalah hari pesta. Kayak anut ngono karo-karuan. Mung kowe ape mati mung kan akhir wis siap. Tapi kita lah, lha yo kene donya sing ngurusi sapa? Allah. Untuk ning akhirat sing ngurusi. Kowe ning donya urip ya mbek fadhole Allah, ning akhirat ya mbek fadhole Allah. Kudu yakin yakin. Umpama kowe mangan ngenteni rezeki wulanan gak cukup. Ayo rata-rata rezekimu piro? Mbek pengeluaran wong paling melarat lah pengeluaran mbek pemasukan akeh. Masih wong paling sugih ya akeh. Ya akeh pengeluaran. Ya ora akeh pengeluaran piye, wong sugih ku tambah ribet. Majeki Alphard 11 juta, malah enak kowe ora ono pengeluaran. Sipun ya ora ono pemasukan. Ya coba sekali-kali dibahasakan gini secara ilmiah. Amerika itu negara hebat enggak hebat. Sebenarnya bisa dibahasakan begini. Justru karena hebatnya itu negara paling bergantung dengan orang lain. Amerika itu butuh untuk PLN-nya saja berapa batu bara, berapa minyak. Untuk eksistensi negaranya dia butuh sekian ini itu. Justru semakin besar semakin banyak ketergantungan. Karena maknanya besar untuk mempertahankan saya gedung itu kalau tinggi butuh cakaraya, butuh fondasi yang kuat. Sebetulnya ada bahasa orang terlalu kuat malah terlalu banyak tergantung. Misalnya presiden kuat, malah bergantung sama sekian ketua partai politik. Kue tahu turunnya gerdu santai, gue sekali-kali ngaku keren, no? Keren, gue keren. Gue dewean santai neng dindi, rasa dikawal, orang sing doyan mata ini, orang sing damai, no? Damai. Amerika tuh bingung, karena dia harus tergantung sama sih untuk menghidupi itu, tergantung, karena terlalu besar. Ini bukan masalah ngenyek, ada sisi seperti itu. Makanya wong kudu kulina syukur. Justru kita seperti ini yang terbaik ini pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Ada wong kuno wit gede yo angine napa? Gede. Senak damai dadi wit cilik rapati keterangan. Ya cuman agak jaliwat keinjek ngono. Ya kan resiko wit cilik, ana gajah liwat injek. Wit gede resikone dhuwur. Nek ana angin banter kono kena angin wis santai. Wis kabeh plus minus. Tapi kabeh ora penting, kabeh urip kita dikelola Allah Subhanahu. Dan kowe kudu yakin, urip iku mergo fadhole apa? Masyhur ning cerita-cerita sufi. Ana wong ora tau maksiat mulai cilik. Ibadah terus. Ketika mlebu swarga takoki pangeran. Kowe mlebu swarga mergo apa? Mergi ibadah kula Gusti. Kula mboten nate maksiat, ibadah terus. Umur piro? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Jare wong iku, Gusti, jarene jenengan swarga wis selawase. Lah kok 80 tahun? Kan kowe mending mlebu swarga mergo amal. Amal 80 tahun jadi swarga selawase. Gak adil. Amal 80 tahun ya swargane 80. Nak krana amal. Nggih mboten Gusti, mergo fadhole jenengan. Aku kecewa neraka. Terus dhewe kok sing ora iso entek iku fadholku nak ngamalem yo entek. Amal
Makanya kabeh ahli sunnah berkeyakinan bus warga mergo fadole. Fadole apa maknane ngono iku ora kok terus kowe ra ngamal arep-arep. Fadol bocah kok elek. Maksudnya ora ngono. Maksudnya nek amalem tok iku ora cukup. Nggo selaku siswa. Kan kowe ngamal saleh pirang tahun? 20 tahun kan? Iku wis selang-seling apa saleh terus? Saya jawab. Bumi gayane istighfar nangis, rino ya ilang. Ora wong ayu ya ilang, ora dhuwit ya ilang. Kok bengi istighfar. Nah iku enak istighfar kadang ya ora. Ngono kok jek swarga napa? Selawase jare krana napa? Amal. Terus selain fadl itu dawuh Imam Suyuti mergo niat. Kan ada pertanyaan, kenapa amalnya orang 80 tahun kok swargane selawase-lawas? Mergo innamal a'malu binniyat. Orang mukmin apapun faseknya itu akan punya niat terus ingin mukmin. Umpama uripe kok ratusan tahun ya tetap mukmin. Umpama uripe ku 1000 tahun kemudian ya tetap. Nah, barokahnya punya niat ingin mukmin terus diganjar swarga selawase. Kenapa orang kafir yang hanya kafir 80 tahun kok nerakanya selawase? Mergo dekne di pikiran selagi ini urip ya tetap kafir. Berarti dia bercita-cita kekafirannya itu panjang. Mulane azabe ya napa? Panjang. Makanya niat itu penting. Mulane kowe suwe iki keyakinan anggere urip ya napa? Kepengin apa? Iman, kepengin ngaji. Maksudnya ngaji belajar aku tuh mbek kula. Tapi mbok waca dhewe malah ra karo-karo. Artine kiai digo nakal-nakalan tok. Maca dhewe bingung wis nyewa kiai kon waca. Sembrono. Ya eling-eling ya pokoke urip iku angen-angen ilama baina idhim wa ma khalfahum. Dadi Firaun ora mikir, ngaku pangeran ora mikir. Wong dekne ku anake wong dembah kok dekne pangeran. Nah dekne pangeran kudune bae luwih napa? Luwih pangeran. Lah anak-anake akeh pangerane terbagi. Paham? Sekuwaco kabeh, pokoke kacau. Minas sama isanging langit wal ardi lan bumi. Inna sya nakhsif bihimul ardh. Inna sya lamun kersane ingsun nakhsif mongko nenggelamno ingsun bihim ing wong akeh alar to ing bumi. Jadi kula bola-balik matur, bumi itu potensinya itu iso likuifaksi. Mergo wis khosfu iku kula nate maca teng kitab teng detail-detail. Teng kitab-kitab lu. Jadi memang bumi itu potensinya bisa dikhosfu. Makanya Allah nyifati bumi wal ardi dzatis soti, bumi sing karakternya itu memang bisa pecah. Cuma ulama riyen nyotokno dzatis sot iku ya mau biji yang lemah, biji-bijian itu. Iku bumi sing keras iku gara-gara ana tela bengkoang yang kei ruang untuk tela dan bengkoang. Iku ayo unik ayate pengiran. Wong biji iku lemah sekali tapi iso mendesak no bumi supaya biji ini bisa besar. Mergo bumi iku wis duwe watak wal ardi dzatis sad'i sing duwe ini sifat apa pecah. Pecah itu bisa apa saja. Bisa pecah karena tanaman, bisa pecah karena gempa, likuifaksi. Memang potensinya. Jadi kiamat memang dipersiapkan betul ya, pengiran. Gampang banget kiamat. Sebenarnya kiamat itu paling sekian detik. Ya karena tadi logikanya gampang. Kenapa kiamat setengah detik? Ini kita detik. Misalnya HP ini. HP ini saya godam dengan kekuatan palu 10 kilo. Pecahnya itu nunggu 10 menit apa langsung? Langsung. Sekarang planet Mars dan beberapa planet itu kan jauh lebih tinggi, lebih kuat ketimbang bumi. Panas lagi. Makanya disebut wama amrus saati ila kalam hilbasori ahwa akrob. Nanti kiamat itu 0,0 sekian detik karena tadi nggak mungkin benda yang kecil dihantam benda yang lebih besar kemudian hancurnya nunggu sekian menit kayak HP ini loh. HP ini tak wantem bego misalnya. Terus kowe muni ajure ngenteni go sithik-sithik terus. Lah bumi iku luwih cilik misalnya diantem Mars. Mesti hancurnya langsung. Mulane wa ma amrus saati illa kalamahil basor. Kiamat mau sak kedhepe mripat. Maknane karena bumi itu kecil dihantam sesuatu yang lebih napa? Besar. Pasti hancurnya itu kalamahil basor. Mau sak kedhepe napa? Gambarannya seperti itu. Lagi-lagi butuh ilmu. Mulane kan mosok sediluk ngono. Ya jajal ora percaya kok cuma mati sik kok. Senengane kok takok. Wong ora usah takok, ya mau kan ana wong diparingi akal di logika tadi kalau HP atau gelas diantem sesuatu yang lebih kuat, lebih besar pasti hancurnya itu kalamahil basor. Bumi itu termasuk planet yang kecil, diantem planet yang lebih besar, panas bisa jadi ngantem. Pemenes dipersiapno, potensine wis bumi itu mau spiral, paling mau pirang meter, ngisore magma. Berarti malah gampang. Gampang banget kan itu. Kita rahasia kiamat. Kita ning dunya do makmur ya. Biasa wae. Kuwi aja golek ya aku nang kiamat. Nafsi-nafsi jadi sebenarnya urusan masing.
Tapi insyaallah lah baru kayak seneng Quran insyaallah untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penting kowe kudu yakin syafaat iku ono. Mergo Allah ning akhirat lah tetep pangeran. Nah tetep pangeran ya tetep ala kulli syai'in qadir. Buktine wong ning neraka koyo ngono diobong ya tetep urip. Iku sing ngelola sapa? Allah. Manusia yakin pokoke sabbitu wa alladziina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Minas sama isange langit wal ardi lan bumi inna sa'lamun kersane ingsun naksir. Mongkon tenggelamno ingsun bihim ing wong akeh alarba ing bumi. Jadi setiap saat tuh potensi manusia itu memang bisa ditenggelamkan di apa? Bumi. Ya terserah pangeran ditenggelamno ta ora. Mane ndonga. Au nuskit utawa nyeblokno ingsun alim ing atase para manusa kisfan to kisafan ing badhe utawa ing cara saniki meteor cek apa bisa saja atau dihantam benda langit. Jadi potensinya manusa nek diblesno ning bumi ya diantem beda apa? Langit. Kowe tapi ora tau mikir ngono seribet golek dhuwit dia wis. Malaikat ngeroh kowe bingung. Apa diadab ya ora roh nek ono adab. Dikek rahmat ya ora tau matur nuwun. Pokoke urip ngene besukune sini lan sukune sini fathia lan fathia. Akhir iki to kisafan. Kisfan utawa napa? Kisafan. Bisukune sin napa? Kisfan wa fathia. Kisafan kados kira iki to aunus kit alihim kisafam minas sama. Mana nih kita akan tegese potongan sama saking langit atau saking arah dhuwur. Jadi potensi kita di bumi itu apa? Ditenggelamkan atau dihantam benda dari langit. Nah, selamat itu luar biasa. Mergo fadl ya Allah, mergo rahmate Allah. Fikir alim sisi kira afil afala salah sabilia iklan ya. Sebagian kira apa? Iyasa yakhsif fihimul ardo au yuskit alaihim kisafam minas sama. Fiil pertama yasa, fiil kedua yakhsif. Bil ketiga napa? Yuskit. Tapi kalau qiraah kita innasa nakhsif fimul ardo au nusqit alaihim kisafam nasama. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh inna fi dzalikal mar'i tegese satamne mengkono-mengkono barang sing kali kata ayatan iki dadi ayat likuli abdin gede saben-saben kawula munibin kang gelem balik ning pengiran. Wong sing gelem mikir ana adab iku wong sing gampang balik ning pengiran. Artinya urip kita iku potensine kena adab tok. Nggih wau, iso tenggelam ning bumi, iso kantem benda langit. Kok nganti kita selamat iku kabeh bukti rahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena kita tidak bisa ngatur keselamatan kita sendiri. Kabeh la haula wala quwata illa billah. Karena nek mati ya sing tenang ae. Ning dunya ya dikelola rahmati Allah. Kowe engko wis mati ya dikelola rahmati Allah. Lan ngendikane kanjeng Nabi la yamutanna ahadukum illa wa yusiduna billah. Jogeman ke mati tidak dalam keadaan husnudzon mbek pengen kowe ning donya bulet ngene ya untuk rahmati Allah. Insyaallah ning akhirat kowe tau bulet lah ya untuk rahmati Allah. Syaratnya kowe iku iman, syaratnya kowe iku imanem bener. Nah imanem bener istighfarem di ACC mbek Allah Subhanahu wa taala. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah lagi ayat wastaghfir li dzambika. Jadi tauhidnya bener lagi insyaallah baru kayak tauhid bener untuk bonus disepuh syukur-syukur yang lafadzna napa istighfar. Tapi dawuh Abdul Hasan Asy'ari umpama ora Allah iku nak tauhide bener ya disebut umpama ora Allah. Tapi ya kita ndak lah, kita tetap nglafadzna napa istighfar. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh inna fi dzalikal mar'i satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono barang sing iso mbok delok. Kabeh sing ning donya mbok delok la ayatan yektine kabeh mung dadi tandha iku li abdin gede saben-saben kawula munibin kang bali ning pangeran. Mesti kabeh iku didelok balik ning pangeran. Teng donya kan ngoten kabeh. Ana anake presiden dadi presiden kangelan, sing anake presiden iso dadi presiden. Sing anak wong sugih dadi melarat, sing anak melarat dadi wong sugih. Pokoke bolak-balik. Ana wong elek bojone ayu, ana wong ganteng bojone elek semua macam-macam. Kabeh iku nak wong apik, kabeh iku la ayatal likuli abdim muni. Dadi kabeh iku dadi ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ana wong Arab ora bahagia kowe urip ning Indonesia. Wong Indonesia kowe urip ning Arab ya sembuh. Wong Eropa, Indonesia jare Zamrud urip ning Indonesia. Indonesia edan ben maju kaya Eropa. Ngono lha opo urip. Pengen yo diridani Allah, cita-cita kok aneh. Musmani Islam cita-citane namung ridane Indonesia itu harusnya maju kayak Eropa. Cita-cita kok dadi kaya Eropa. Kowe mau mencita-cita untuk ridane Allah. Cek kaya Eropa cek ora sing ning donya pos pira. Mau pirang dino, mati kok ribet to. Penting damai aku. Wong sing Eropa sing urip Indonesia pirang-pirang wis seneng. Jadi gini loh, wisata itu begini. Dari ulama-ulama di sini. Manusia itu punya watak enggak tanggung jawab.
Jadi agar gak tanggung jawab ya seneng. Misalnya orang Eropa ke Indonesia kan gak mikir, carut marut Indonesia seneng mau delok tok. Ono melarat tontonan. Bagus. Orang Indonesia itu bagus. Mergo delok wong macul gak baca dene wis bagus. Apa wong Indonesia dolan ning Eropa ya seneng ono blodor-blodor wah bagus putih ngono. Tapi sajane jajal saiki tak jajal. Cah putih sing mbok lemayu tak kekno kowe kok. Terus nuntut yo ono kokno mas-masan yo liburan. Tak kobal Allah gak jajal. Jadi wisata seneng masalahnya ora tanggung. Wis saiki wong Eropa sing ayu iku yo piro tak kei wis misale. Tapi tak kon ngrumat. Ilang gak asikem. Mulane wong ora seneng bojo pasti tanggung jawab. Lah delok wong liya ora tanggung jawab seneng jajal pek wong iku. Terus kowe kon tanggung. Ya ngono kabeh sak donya ngono kae. Ku cak ora tau mikir. Lah saiki seneng ya seneng pangeran, seneng kok seneng pangeran. Wong Islam kudu seneng pangeran waladina amanu asatu hubbal lillah anak wani iman ya wani seneng pangeran. Sore pun pirang dino geger. Ben koyo Eropa pun koyo Indonesia harusnya dinamis gak Singapura. Lha apa ngomong ngono? Nek wong ra Islam gak apa-apa. Nek kowe tau ngaji ngomong ngono lho. Kok Singapura tenan terus suasanane kok Singapura kafir-kafir mayoritas ra ono salat ra ono sujud. Antemi pangeran kena mati. Tapi kok Indonesia ngene iki. Marat-marat lah ngaji, wadang nangis istighfar, wadang dugem boh ora ora jelas kabeh. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat iki semua wis bonus. Pokoke kemungkinan Islam Indonesia meloro tok, kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat sik terus. Wonge padha ya wong iku. Kadang umat Islam, kadang Islam sing nopo. Tapi wong semono jek dinteni tobaté Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa Nabi kalau nyifati pangeran itu luar biasa. Karena Yusuf dipikir pangeran. Olillah sumadarum fi khawtihim yalak. Dunia ku bareng. Kabeh sing nentokno pangeran. Nggih wae, kowe duwe mripat iso delok ya ora kowe sing ngatur. Jantungmu iso berdetak ngono sing ngatur ya ora kowe, kabeh ku pangeran. Setelah kita mati pun sing ngatur pangeran. Nah pangeran ku nyifati dzate Rahman apa? Rahim. Nah, tentu yang untuk syafaat sing meyakini itu, sing tahu itu. Lan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya fa'lam mun ngadil kula. Soal jumlahnya nanti terserah mursyide sampean. Ada yang ijazah 1000, ada yang ijazah 100. Tapi apapun itu sing mbok kuatno kudu sisi ilmunya napa? Sisi napa? Ilmu. Inna fi dzalika sa'atan ing dalem kono-kono kabeh ilmu iki sing barang sing mbok delok iku ayatan iktine dadi ayat. La ayatan iktine dadi ayat. Inna fi dzalika ayatan innal ayat fi dzalik likulli abdin kedue saben-saben kawula munibin kang gelem balik ning pangeran rojiin kang gelem balik ila rabbi maring pangerane abet. Maknane wong ngono iku kabeh tadulu kabeh nunjukno apa ayat. Orang sing mentale balik ning pangeran roh apa wae iku dianggep sarana perangkat tadulu kang nunjukno apa ayat ala qudratillahi taala ing atase kemampuane utawa kekuasaane Allah Subhanahu wa taala alal ba'si ing atase anane tangi sangka kubur iku mau. Saiki manuk iso ambekan mergo ana jantung. Manuk iso bernafas mergo ana paru-paru. Saiki Allah manuk gawe ndok. Lho ndok kok koyo barang mati yang gludang-gluduk. Tapi Allah iso gawe ndok dadi manuk meneh. Manuk iso nglahirno ndok. Kabeh iku nggo nunjukno apa iso ngatur kehidupan. Sangka ndok dadi urip ya iso, sangka urip dadi mati ya iso, mati dadi urip neh. Ya iso. Kabeh nunjukno kudrahe Allah. Alal ba'si ngatasi nangekno wong sangka kubur, wa malan nglakoni apa wae ya sau kang kersane sapa Allah ing